nalika Joko Tarub Dewi Nawang Wulan ketemu sandangane midodari neng lumbung minggah kayangan. Nah, wekdal ibu wis cukup semene aku le bebelan karo kowe pamen. Nah. Ajeng minggah dateng kayangan ini mboten ketampi menawa secara. Lah menika kan sebagai wong lanang kan dadi rekoso to. Apa nek ditinggal bojo kudune ra ngliwet dhewe dadi ngliwet dhewe. Lah wonten kraton sing kersake gen kesawapan berkaya sejarah Joko Tarub. Ampun. Dan dalam saking awal mergo si Joko Tarub tuh cur anu lancang utawa curang. Aku meling ngakui arep ngembak arep adus karo ngumbah popok ae anake. Aku adang ki aja mbok buka yen lung teko sing buka gen aku. Ah, wong pengen ngerti wong pengen sejarah sampe gak gede. Wong wis nggo urip pirang-pirang sasi pari kok ora kelong-kelong, penasaran pengen ngerti. Dibuka puri, pari sak wuli ya sih mung pari sak until ngoten. Nah. Saking anu kan kedah wong wedok rekoso nutu napa menapa ngantos nanti ngantos sandangane midodarino ketok nih kon lumbung kon macan sering kraton. Nih minggah buat nih ketampi cara kami sengen tembung ya. Sampun kamanungsan lajeng kirang langkung pun saking kraton sasih kadewatan. Waduh disik singkang-singkang lajeng ya nangisi pemasaan ini Gusti Allah yang dimin sang yang menang ngaten lajeng diderekaken Gusti Kanjeng Ratu Kidul utawa Kencana Sari dipasrahi kapri manggen wonten Parang Kusuma. Aku tak mingset ngetan yang Parang Kritis terus menaik ganti kirang langwipun menaik sing dalam menikah ngungakan rumiin yang baik pun diparingi gelar kali Ratu Kidul Gusti Kanjeng Ratu Retno Suwedo. Piyambak pun paringi ngen Parang Kusuma. Piyambak saking Parang Kusuma ngetak aming set ngetan sandane entane Parang Titih menika. Lah menawi menika ketambahan pangertosan menika kula dikandhani pengagenge ulama kraton namine Kanjeng Pujo Diningrat diane mukminan menika uger sawarga ping 12 sengkel penggalihe menika tindak menika mboten dateng Parang Kusuma nanging Parang Tritis ngaten. Oke tambah ngerti le kok nggih sembah nuwun Kanjeng ngaten menika. Padahal ngujubke sesajenipun kan ben anu basanipun dalem kene nyinau menawi Kraton Kasunanan. Menika ubo rampe saudara labuhan apa nyebatipun utawi ndonganipun mesti Gusti Kanjeng Ratu Kencana Sari utawa Gusti Kanjeng Ratu Kidul. Nanging yen kasultanan Kanjeng Gusti Ratu Kidul. Lop anu saking tembung ngoten dalem sinau ya. Kasultanan ngaten Kasunanan ngaten. Oke, tadi ngajar-ngajaran nate. Ini sampeyan ketingali wonten yen rumiyin nate palem jeneng yen Nyi Roro Kidul dudu Ratu Kidul. Abdine Kanjeng Ratu Kidulnya sedaya putri namine kalebu paringi nami Nyai Roro Kidul. Yen Nyai Roro Kidul dudu Ratu Kidul. Ngaten e. Tetrek